Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para kadang sedaya. Ing siang menika inggih menika pangangken kula guru mapel basa Jawi kelas 11, 11 lan 12 sedaya jurusan wonten ing Man kalih Pekalongan. Ing siang menika kula atungaken mugi-mugi panjenengan sedaya wonten ing papan panggenan panjenengan dipun paringi sehat walafiat ingkang utama, lan kaping kalih panjenengan taksih saged nderek pembelajaran ing siang menika. Ingkang sepindhah tepangaken kula guru mapel basa Jawi, nami kula Susiyanto, biasa dipun panggih Romo Susi. Ing siang menika mapel basa Jawi niku wonten materi-materi ingkang badhe dipun kula sampaiaken dumateng panjenengan ingkang saged dipun sinaoni panjenengan wonten ing griya saking sumber pundi mawon, inggih internet, inggih wonten buku LKS lan sanes-sanesipun. Ampun kesupen panjenengan absen rumiyin nggih kelas 11 ing siang menika jam 11 langkung 20 menit kula panjenengan sampun mlebet mapel basa Jawi. Ingkang salajengipun inggih menika materi ingkang badhe kula aturaken ing semester setunggal menika niku wonten gangsal materi. Ingkang sepindhah inggih menika serat Pedotama pupuh pocong, inggih menika tembang mocopat, mangke dipun bahas teks serat Pedotama pupuh pocong, lajeng wonten patokan tembang utawi serat pocong pupuh pocong, lajeng ingkang kaping kalih inggih menika petikan novel basa Jawi. Nggih kedahipun mangke panjenengan gadah novel ingkang wonten mriku bahasanipun ngangge basa Jawi. Nomor 3 ulangan 3 menika utawi bab 3 nika sesorah utawi pidato. Nggih dados panjenengan mangke wonten tugas-tugasipun kalian pidato. Lajeng nomor sekawan iku teks eksposisi, teks eksposisi. Lajeng ingkang gangsal niku biasa materi wajib inggih menika nyerat aksara Jawi. Ingkang wonten kelas 11 nika kalih paragraf. Mangke kula kelas 11 basa Jawi materi aksara Jawi niku saged dipun download mangke font aksara Jawi, dados panjenengan mangke wonten grup utawi badhe ngaturake kalih kula saged ngangge seratan aksara Jawi ingkang seratanipun wonten HP-nipun panjenengan. Niku materi-materi ingkang badhe disampaiaken wonten semester gasal menika. Mugi-mugi panjenengan saged manfaat dumateng panjenengan, mugi-mugi saged dipun tampi, mugi-mugi saged dadosaken jati diri panjenengan dados tiyang Jawi. Ampun kesupen temangaken dumateng kula menika gantos guru mapel panjenengan sadèrèngipun nggih. Dadi mugi-mugi saged dipun tampi, mangke wonten kekirangan utawi wonten punapa mawon panjenengan saged aturaken dumateng kula. Ampun kesupen menawi wonten keperluan saged dipun simpen nomor HP kula menika guru mapel basa Jawi Romo Susiyanto. Cekap semanten atur tepang kula ing siang menika, mugi-mugi saged beto manfaat dumateng panjenengan. Sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.